Iya. Kupira itu kan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa dengan saya Soleh Official Channel. Mana apa iku? Yun karake yun nanti. Karake lagi. Iya. Kupira itu kan itu. Kalau pira anak itu baca lah. Oh, wong ngitung duwe alah duwe mek piro iki? Kata gitu ku pacul. Gitu ku pacul. Pira iki? 32. Hah? 32. Bolo-bolo. Telu loro. Oh, sangel ora krungu. Ah. 20. Anu pira iki? 20 ini lho. Iki 20. 20. Heeh. Iki Iki 2000. 2000. iki lak aku. Heeh. Iki. Lho iki lho. Iki. 10. Hah? 10. 10.000. Dadi piro? Ki 20, ki 10. Iki 10. Heeh. Kati. 30. Hah? 3. 30. 30.000. 30.000 iki. 2000. Oh, 2000. Iki 30 Loro, heeh, ya bener. 30 loro. 30 loro. Sekolah bacul. Kate ge apa, Pacul? Te ge apa? Lho, kok heeh, kate ge apa kok? Iya. Gawe apa? Lho, heeh. Ya apa? Sida tuku ta? Sida tuku ah? Ya iki aku yo. Ya sida tuku ah. Lho.